kinaryo pampukane kondo rahayu rahayu swasana ing pinanggian kepareng kalohang aturaken sesanti kanthi hang rasuk agami Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uga berkah karomatan so hidayah tansah kajiwan kasaliran dumateng kawula lan panjenengan sedaya. Saingga ing titik kawula dalan sapunika kita sedaya tansah ginanjar wilujeng widodo kalis sami kala. Boteng irang-irang aus pakurmatan bapak ibu nun kunjuk dumateng ingkang hamengku gati panjani bapak panitia penyelenggara ngesti budaya nerakan ingkang tansah kalau hormati langkung-langkung dumateng panjenenganipun bapak kepala desa bapak Nur Kozin ingkang tansah kalau hormati ugi lan sedaya seniman seniwati sedesa nerakan ingkang tansah kalau resnani. Sugeng pembagian kalih kawula sakadang turangga bayu muda utama saking dukuhan Grembul ing titik kawula dangan sapunika kula sakadang katimbalan wonten pangan panjenenganipun bapa panitia penyelenggara mesti budaya njerakan ingkang saperlu nderek ngragengaken swasana wonten pentas seni mesti budaya duwe gawe. Bapak pilih yang sama ke bawah ibu angin ibu pun kalau sak kadang hang aturakan bakso kirang hanuju prono pramilong kalau sak kadang wonten tasih tataranipun pasinaon kekandingan wedal sampun sak wetawis dalu kalau sak kadang hanamu saged hang aturakan sugeng hamriksani ngantos paparing bakso ing sak mangke suro diro joyoning rat lebur dening pangastuti. Rupa budak lewat ya kumurah kemandang kirang-kirang tukar tandang-tandang tumangka bakal kumikah liru benar wosama kau siyoko yang akar yang angkat karyan ning projo budak ling proat. Thank you.
ya kumuruh kumandang girang-girang soka tandang-tandang cumangka kata kumika liru pernah usang ebno siyoko ya makar ya hangangka karyaning projo putraning prowadyo.
siap siogo kaling prawadya bala. Yeah.
Warga seni kerja cepat manung galing masyarakat gotong royong ku merekut makaryo indah imre undae saking dusun rembul ayo podo siaga seni payu muda di utama
senajan mangga megah megah pojang ganyong gawe yandika wis nyoto ka kungan weya prayo kakawe kongbira Bila alam itu sebut disyukur hai sukoro coba dapat pada ni gusti yang kang akar yo catat beli wabsal ari kalau dengan peniko ni wadon aturipun saking bayu muda utomo prabilo ini wadonipun bayu muda utomo adi coro ing wabsal ari peniko sahabat pariboro kok bilih kaulah sakada agenipun dari agen adi coro meniko saking purwo matyo Dumugi wasono tansah kathah klentak-klentunipun anggenipun lumatur kersa panjenengan sedaya ambedah tampak ing samudra pangarsama nggih saking kawula kula akhiri billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nggih selamat jalan semuanya para penonton juga mudah-mudahan diberi kesehatan diberi umur panjang sehingga besok bisa bertemu di acara yang sama masih dalam rangka Ngesti Budaya Duwe Gawe. Salam seni budaya dari Temanggung untuk Indonesia. Seni menyatukan.